agung. Mugi ngayomono marang projek ngamarto sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu Prabu paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan, panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Ya jagat mangestu kula wayah betul jagat. Nun inggih, Yai. Sakarang kong bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dwarawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darma Kusuma. Asung masganipun paduka Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta. Koko Prabu, kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Datulya Praja ing Amarta dinten sak mangke menika Koko Prabu Yayi. Sampun boten kirang payu nggih piswanipun Rakanto ing Dwarawati. Wonten ing Praja Amarta titi kalenggan sak mangke menika Yayi. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Miwah Koko Prabu ing Mandura sarawu paduka. Rayi para ing Amarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja ing Amarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Batara wayah pro jagat Patik Indra Jala Dewaku. Iya, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Raka ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Amarta. Sowanipun ing Raka ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhuka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakna pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Praja Amarta kawula nuwun. Sampun mboten kirang mriyogi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yai Prabu kadang kula ing Amarta. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku, kadangipun kakang Dimas Werkudara siadur siadiatur bekti kelawan pun kakang mustak tumpukan di bombong penggalian pun kakang ora liwat pengestuning pun kakang Tampanana Dimas Haryasena. Ndak gegem dadi aki jimat ora liwat prayogak nunggun mulenggah Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuru. Baladewa kakangku kadangipun kakang Yai Werkudara iya siadiatur bekti kelawan pun kakang wis tak tumukani lega-legawaning penggalipun kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadi aki jimat pangestuning Kresna kakangku lan Baladewa kakangku amawahana kasantosaning lahir batinku Kresna lan Baladewa kakangku. Werkudara kadangipun kakang iya iya Dimas Haryasena iya kaya prayoga aturing siadi ing Mandura lawan pun kakang ing Mandura. Koko Prabu nadan ing rayi maduka kula pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Dwarawati janaka ndak tampa ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana Arjuna. Kula mendhinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pundinggo jimat paripik dayana ing ngasantosan mugi sekecakna pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga ya janaka kaya ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Praja Amarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Nekula Sedewa. Ya kembar mustak tampa sira tur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana pinten tangsin kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan kula nonton kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan mugi kasekecakna pinarak ing langung srekeca Koko Prabu. Iya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaning
Noto Ndorowati ning Mrejo Ngamarta. Yo, Nekula Setiwo. Kaya wis prayoga sawanku ana ing ngersaning kadangmu, Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu, saestu adamel gugup gagap guragapan. Raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecah ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka ing Ndorowati bilih kelenggan sak mangke. Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kepareng tedhak wonten ing Mrejo Ngamarta. Saestu Koko Prabu, kula nedhi ngrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Soha nyawisaken hermawar. Kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu. Kinarya tandha bektinipun kadang taruna tu mraping kadang werda Koko Prabu Ndorowati. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Yayi kadang kula nadya nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ing Raka Ndorowati. Namung semanten tata paca ning ngaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndoraka. Krana menapa yayi? Pangraosipun ing Raka Ndorowati pendak-pendak kula katimbalan sowan miwah menawi kula sowan wonten negari ing Ngamarta. Menika pangraos kula tanpa beda kados kula menika wangsul wonten negari Ndorowati. Mila sampun ngantos dipun benten-bentenaken mangsa kala mbinjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ing kemirunggan medya tetinjo dhateng negari Ndorowati kaecamo jigo lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Ngamarta utawi Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta kalih kali ngatunggal ing mboten saged pinisahaken Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah ingkang raka ing mandur semanten ugi kula menawi dados paseksenan antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika mboten saged dipun pisahaken. Mila mboten wonten awonipun menawi tiganipun ngemur menika Mandura. Mila antawisipun Ngamarta Ndorowati lan Mandura menika mboten saged pinisahaken yayi. Sawanipun ingkang raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yai Prabu Ndorowati ing nedya sowan dhateng negari Ngamarta malah sak mangke gandeng sampun mapan wonten ing Datuloyo. Kepasang yogya katuju ing ngino dene para Pandhawa nedengan wontenaken pasewakan madyan ing Datuloyo negari Ngamarta. Tumuntun sak mangke kula aturi nampi dhateng sabda pangandikanipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Ingkang saking menika Koko Prabu kepareng daya-daya kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati kepareng tedhak wonten Mrejo Ngamarta menawi kepareng kawedharing angkatah wonten kababarna nanging menawi waditu menaping para kadang sentana Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula wonten timbalan male-male menapa sawanipun ing Raka Ndorowati ing sepisan tetinjo dhateng yuwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndorowati. Ngiras pantes netepi kewajiban ing ngangka kalih sawanipun ing Raka Ndorowati wonten Mrejo Ngamarta mriki mboten sanes kejawi namung anggen kula nyuwun dhateng paduka Yai Prabu kepareng paring kawelasan dhateng Raka Ndorowati. Menapa to dasaripun dene kula nyuwun kawelasan krana menawi tanpa pambiyantunipun para Pandhawa satemah dinten sak mangke negari Ndorowati badhe lebur tumpur tanpa dadi Yai Prabu Darmaji. Mila sawanipun Raka Ndorowati dinten sak mangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang wonten ing Mrejo Ndoraka Yai Prabu Darmaji. Hanjrah ingkang Puspita rum kasiring samirana mri sekar gaduh
yo Suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ngemekaten jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa tetila mekaten ya sing pangandika paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, apan mekaten ing kedah kelampah. Jernyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tan mandhe. Samangke Paduka Yayi Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Praja Indrawati. Krana saking menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Yayi, mugi dadosna ing kawuningan. Sampun wonten tigang candra tang lengan ing dinten samangke menika. Negari Indrawati kados nampi welak ing Jawata. Kathah para kawula ing nginjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para brahmana winasis, sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mongso kula ing sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi prihatos. Wancinipun anggara kasih kula sare nalite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbang. Wonten ing madyaning alam pasumenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing Raka Indrawati. Nuwun mapunten. Mboten nampi aku lara barep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten kagiat raos semanipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Indrawati. Sareng kula dangu. Menapa to sababipun Yai Kresna teka sowan dhateng negari ing Mandura? Kanthi pegat-pegat aturipun Yai Prabu Kresna, piyambake kula matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ing Raka andharaken sowanipun kadang kula Yai Prabu Indrawati dhateng negari Ngamarta. Kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang tunduk paduka Yai Prabu Samiyaji. Sangat boten kinten menawi negari ing Ndwarawati ketaman pageblug ing madal saring usada. Yayi, mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Mboten nama kula badhe menika ngetok-ngetokaken labuhanipun Yai Prabu Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nika nampi peweteng Yai Prabu Ndrawati ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati yang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi paduka Yai Prabu tumunten suka sakbiyantu dhateng kadang kula Yai Prabu Kresna. Koko Prabu wonten dawuh. Ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak namung gandheng Pandhawa menika gangsal cacahipun. Menawi kepareng sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu suka paring dawuh tumunten ing kraya Ngamarta. Sak saged-saged badhe sakbiyantu dhateng boten repotipun kadang kula ing Indrawati Koko Prabu Kresna nuwun paring dawuh kula sasangga runggi. Ora usah tidha-tidha penggalih Yai Prabu Indrawati itu mulya turna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok bakal mbok gunakake kinarya maluyake Praja Indrawati. Matur maring Yai Prabu Darma Aji. Siadya sakalilan Purbawasesa. Koko Prabu ngestaken dawuh. Ya, Yayi, wale-wale menapa? Negari Indrawati ing taman pegebluk menika kala wau saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu inggih menika kula nuwun sewu. Maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Indrawati kinarya tumbal wadaling praja. Yai Prabu, srusanget panyuwunipun Raka Indrawati gandheng
Kula mangertos bilih pustaka Jamus iki masada menika daya piandeling para Pandhawa. Piyang menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula apa para Pandhawa. Namung menapa inggih paduka badhe mentala nyumurupi rubuing Prajing Darawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Darawati menika mboten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula. Minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu, wonten timbalan. Menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan lan kadang-kadang kula. Jernyatanipun kula mboten gadhahi purba wasisa tumraping pusaka, pustaka Jamus kelima sada. Krana menika mboten kula ingkang handarbeni. Nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun ugi gadhahi purba wasisa sami kalian ingkang rayi ngamarta tumrap pusaka Jamus kelima sada. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara. Nggih. Monggo penemuning si Adi kepiye Dimas? Yen pancen Darawati kudu ditumbali nganggo pusaka. Tumrap Werkudara penemuku ngene. Pandhawa iso kaya ngene sego panuntuning Kresna kakangku. Pandhawa iso mukti. Mulih yen to dikerta aji, nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Darawati. Tak kira ora bakal bisa dikerja aji nganggo akeh ing Drona Picis. Mula tumrap Werkudara upama kudu ngamarta ingkang rubuh, upama kudu Pandhawa ingkang sirna, nanging Darawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mengkono penemuning Syadi. Yo Arjuna, kula nenten maring adhawu. Syadi tarbe penemu apa? Koko Prabu, menawi kula menika dipun betaken dening Koko Prabu Darawati, monggo kula aturi maringaken babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ing langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika. Koko Prabu, kadangku panengah ya. Becik apa kang siraturake kelawan pun kakang. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nakula mboten badhe gadhah ato ingkang kathah, namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh dayanipun Kakang Mas Yudipati, Kakang Mas Panengah. Kula nderek kemawon Koko Prabu. Sadewa kula maring adhawuh. Si Hadi ingkang adat sabeni darbe atur ingkang langkung mrayoga. Mara dhagi matura marang pun kakang dipun parangaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri pro nangguno magawiyo gelari rawang bang namen pasang Kalimantabel tina bening lho duni dumawain tawang tuan gandeng sampun wonten palilah saking maduka Kanjeng Koko Prabu kelilan ana ingkang rayi pun wragil munjuk atrasa maduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya kadangku Sadewa si Adi darbe atur menapa kula mampun ten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana menawi pemanggihipun ingkang rayi ragil menika ora dibenten lan pemanggihipun kadang kula Kakang Mas Panenggak tuwin Kakang Mas Panengah. Kono kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu. Penemuning si Adi kepiye Dimas mara diagi aturna marang pun kakang. Pun sewu. Enging sepisan ngingi babakan pusaka pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Koko Prabu kedah enget. Koko Prabu kedah emot bilih pustaka Jamus miyang jimat lima sada menika kok mboten kok panggesanganipun mara Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyop dhateng pangawasipun pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus miyang jimat lima sada tanwande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang gudel bingung gesangipun satemah nandhang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika
lelampan ini kegegrising itu mantuk wonten negaring Amarta. Mila kok Prabu, menawi paduka badhe maringaken pustaka jamus miyang jimat kemo sedo menika dhateng sinten kemawon menika kedadipun taliti langkung hormati. Dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula maring dawuh. Nanging kengampil pustaka kok jamus miyang jimat kelima sedo kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welak ing jagat ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa paduka badhe ngiklasaken. Negari Ndarawati reja mulya ayem tentrem nanging paduka kecaran pustaka jamus miyang jimat lima sata wekasan yang sarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun mapunten lho. Mboten mateks kula menika badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha. Nanging kula nuwun sewu, saenipun sak menika ngaten kemawon. Negari Ndarawati dipun taliti langkung permati lang rumiyin. Dipun titip priksa. Menawi saestu negari Ndarawati menika taman pegeblok, monggo anggenipun paduka badhe marengaken pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nanging paduka negaken kataing para kawula negari Ngamarta angka sepisan angka kalih. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangaken negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sang negari Ngamarta. Menawi paduka ngiklasaken pejahipun para kawula. Nanging paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndarawati. Kula nyuwun mamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan namis bacining negara. Menika wonten pundhake Nalendra. Dados menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh, kula nuwun sewu. Tegesipun paduka menika sampun negaken dhateng kawula sang negari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten satrepipun paduka menika ndhawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka jamus lima sata dhateng Koko Prabu Ndarawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti, pitungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndarawati sawana ning Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka jamus lima sata. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndarawati. Merga kanan Ndarawati ke taman pegeblok. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nira prata majati ento timbalan pustaka jamus lima sada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndarawati karepmu piye? Kula nyuwun mapunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndarawati, Koko Prabu tumunten negari Ndarawati reja mulya ical pagebukipun. Nanging kula nuwun sewu tembung dinggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limrahipun ing ngatasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndarawati tumunten sak mangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk rempu dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggondheli pusaka menika. Gusti. Yen ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Ndarawati iki sedewa. Nuwun mapunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matrosanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndarawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih? Ketaman pegeblok menapa mboten? Lah, nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati, mboten perkawi pitados, nuwun sewu lho. Namung sak menika-menika saenipun dipun teliti, mergi sak menika-menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten kan Koko Prabu Ndarawati. Menika mboten, sak mangke menika kathah wong ngapus-apus. Ngaku sedulur ning sak tenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati badhe nyuwun ngambil pustaka jamus miyang jimat lima sata, kula nyuwun pamunten menawi kelian kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndarawati. Wah, yen ngono cocok banget yen to kowe iki ngiwake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati? Mbok sengaja Kyai Prabu Ndarawati iki panjal maning mungsuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun pamuntun lho menika. Sedewa. Wonten dawuh. Wah. Nyerwete ya bedan sewu nepu pategalan. Ndrawili kaya grojokan ucapmu, Sedewa. Kula wonten dawuh, Mas. Aku Janaka nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka jamus lima sada marang Kresna kakangku.
Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Kemintir, kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilan Wesi Abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Ngamarta. Berangan Pandhawa sing enom dhewe. Ning bola bali mesti kowe gawe kisruh, bola bali mesti gawe geger. Kula nyuwun pamit ten Mas, kula mboten badhe damel kisruh. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimut iki piye? Kowe iki bola bali mesti kaya ngono lho, Dewo. Kowe iki mesti nyuntulani lembaga Yai Prabu Ndarawati. Kowe ping pira nyuntulani lembuke Nata Mantra Prabu Baladewa? Kowe iki ora ngrumangsani nom dhewe. Ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Ora sadadakakean gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka James ki masa ben digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pangapunten menawi sedaya maringaken. Mun mampunten kula mboten ah Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalange Yai Prabu Ndarawati. Yen kowe dadi pepalange Yai Prabu Ndarawati tegese kowe ora nitik marang kabejane Yai Prabu Ndarawati. Wong sing ora tau ngerti marang kabejane liyan kuwi mung kowe, Sedewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Mengilih pustaka jamus kli masa dawae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane. Bayi wingi sore senengane. Ora bumeni kok ngendi kenapa? Aku nek nesu sok ora cetha, ora cetha. Wong kadang-kadang itu kabeh padha ngerti padha sarujuk. Meneke pustaka jamus kli masa dawae kok bayi wingi sore gak tak kok kan cangkem ora. Iki Kresna, inggih kula ngertos menika kok Prabu Ndarawati. Lah kene ngerti. Apa ing ngatasi Prabu Ndarawati kinyun ngambil pustaka James Limo Soto. Kinarya tumbal wadaling Praja Ndarawati kok ora entuk. Nuwun mampun ten menawi dienggo tumbal menika namung dipun pendhem. Oh, dipendhem apa ora Kresna? Inggih. Oh ya wis. Mau ki aja omong nek aja dipendhem ngono. Biasa kok tak takoni kok dipendhem kok nggih. Inggih nyantanipun badhe dipun petak wonten alun-alun negari ing Ndarawati kok Prabu. Lah, wi ming dipetak ora dipendhem. Wong mampun ten dipun menapaken ming dipethak ora dipendhem. Wong mampun ten dipethak menika saminipun sami ki mau dipendhem. Ku padha to, sami. Beda kata-kata. Inggih. Wah. Ya ngandani yo. Dipendhem niku bakal dibalekake. Nuwun sampun ten dipun kondoraken bencang menapa. Sing jeneng ngomong-ngomong menika dipendhem wis ora bakal bali meneh. Dewa. Wonten dawuh. Disanji aku nanti karo kowe. Inggih. Wis harujuk apa ora? Iya nyuwun mampunten. Nyuwun mampunten ah Mas. Ayo kagiyo muni ora. Kowe muni ora sarujuk tok, saut tak banting mutar kowe. Kapok kowe. Wis senengane nek nganti disaut dibanting cilaka. Muni ya ngono iki kok piye to? Iya nyuwun mampunten mboten saged. Iya. Mboten saged. Kepiye? Kok Prabu kendel mawon to? Ngendel mawon kajenge werku dara kemawon. Aku melu esmosi aku. Menapa? Melu esmosi. Ora iso omongane kok senengane aneh-aneh ora. Kepiye? Kepiye? Iya, mboten mareng, kula mboten maringaken, kula mboten nyaosaken. Lho, nek ngono wani karo kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wantun kangge Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika kangge Mas Werkudara. Lah iku wedi. Ora sawangsulan pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Muni pisan gas. Mboten saged gage, muni pisan gas. Sedewa mbok aja ngono, kowe ngerti watake kadangmu panenggak. Nek nganti nesu malah kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iye. Iye, muni. Ayo muni wis saiki. Inggih kula nyuwun pamunten. Kula paripaksa tetep mboten saged. Wah, ora iso. Mboten saged. Ora minggat aida mutar kowe. Thank you.
ayang manggelung mentonaken mentonaken dewe kramani rokang kumitir ngong kang mitir aneng asto aneng asto Werkudara. Nggih. Lah kok dadi si Adi malah mentolo ngundung kelawan Sedewa. Jer nyatane kuwi kadangmu. Kuwi adimu dhewe. Wah, ilang-ilangan nduk siji. Tinimbangane aku dadi wong tuwa, dibaidu karo Adi. Kadang taruna. Ora pisan, ora pindho Sedewa mesti nyentulani rembuke wong gerang-gerang. Yen dinengke dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacai wis ben minggat yo ben Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji Pandhawa gudang Pandhawa ora jangkep limo wah monggo golek cah-cah kuwi cah-cah sapa Werkudara kok cah-cah nggo ganep para Pandhawa nekula kurang siji Sedewa tegese Pandhawa ora diakoni dening jagat yen to araning Pandhawa limo ya yes, Ben mengko golek sing biya warake saiki arane ora Pandhawa limo ning Pandhawa papat Werkudara kuwi sing ngawur omongane Pandhawa kok mung papat iki piye Pandhawa iki limo wah sing arane kudu limo sapa nyatane sing siji minggat lunga mergo si Adi aku kena di Maido haru wong ora seneng. Aja kok Sedewa nekula Maido Werkudara takon minggat. Aja kok nekula Janaka Maido haru aku mesti takon minggat. Aja kok Janaka. Kowe Maido haru aku bareng kakangku mesti wis ben nang kono wae. Aneh kowe. Wah, ora takon minggat. Ora wani. Ora wani. Yayi. Samangke ngaten kemawon. Gandheng kelampan menika tok sumberipun saking ngroko Indrawati. Mila menawi paduka Yayi Prabu tuwunten maringaken pustaka jamus iki lima sada dhateng ngroko Indraraka. Pusaka tumuli badhe kula tampi. Sasamunipun kula nampi pusaka. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Indrawati. Menawi negara Indrawati sampun ketingal padhang, pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula Sedewa. Badhe kula ripis padhos wangsul dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu, pangandika Maduka dipun mirengaken sangya para punggawa nayaka sak negari Ngamarta. Mila sampun lincak menapa ingkang sampun Maduka ngendikaaken. Kula mboten badhe atur dura dhateng Maduka Yayi Prabu Darmakusuma. Dipun sekseni para kadang Pandhawa ingkang sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para nayaka punggawa. Menawi Ndarawati sampun ketingal padhang tumunten kula badhe angupaya wonten pundi durungipun ngadang kula ragil Koko Prabu menawi tetulo mekaten Werkudara Janaka nekula seksenono Dimas pustaka jamus klimo sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndarawati kinarya tumbal wadaling raja oh baru kakangku aku mengkari manut Koko Prabu kula semanggaken sabanjeng Yayi Prabu Ndarawati apa tumeniko ndur marang raja Ndarawati kasinggihan Koko Prabu lah kusik pun kakang terus piye Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki. Nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging Paduka kula agem kinarya tanggelan. Lho, tanggungan piye? Sampun ngantos sak mangke kula menika kininten atur dura dhateng Yayi Prabu Darmakusuma. Sasampunipun negari Ndarawati menika ketingal padhang, tumunten kula wangsul dhateng Praja Ngamarta sesarengan ngupaya wonten pundi durungipun ngadang kula ragil. Ngono Kresna. Inggih, ya yen pancen kaya ngono pun kakang mung kari manut. Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Thank you.
aja bebiar katali kok wau. Wis mengker nata ing Ndarawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pusaka Pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada ing kinarya nambak rengkaning Projing Ndarawati. Dados sakuling mangke katingal tidhem madaning pasawakan negari Ngamarta. Samyang enam-enam penggalih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Satru ing nunggul pawenang miwah panangapan do satru ing Madukara. Dadak kagiat jroning dina sanguta ing Ngamarta dugi mulat sawanipun Abdi Kinasih Kulo Petruk kantong bolong nerpebeh nerpebeh pindha soto metarangan. Cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng kawito denceng dencengan Koko Prabu wonten dawuh Yai sak pengeripun Koko Prabu Ndarawati dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidene sowanipun Petruk Kanthong Bolong Sumawana Bagong. Ladala jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara mesinipun Petruk sowan menika tertentu wonten wigatos badhe dipun aturaken patuhi Prabu Darma Aji ing mekaten tumuntun timbal ana Petruk wigatosipun menapa menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumrik Katimbalana ing ngraka ndya nganglungaken jangga nilingaken karna midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka.
Koko Prabu kasinggihan mekaten Petruk kantong bolong Raharjo sak praptamu pono kawan Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulak manu sewa kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kirang ing tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula katur sinuwun nyaya Petruk kantong bolong dak tampa pangestune ingsun tampanana kula pun ingga jimat paripin dayana ing kasantosan prayoga nunggonmu ngadhep ngarsane ingsun sampun mboten kirang prayogi sinuwun pono kawan Bagong padha larjo sak praptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma ma winanto ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata iya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun mboten kirang prayogi sinuwun Petruk kantong bolong padha raja sapratamu pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan Bagong padha raja sapratamu pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula ngeden ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan Petruk slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk Bagong slamet tekamu wilujeng bekti kula katur Den ya tak tampa prayogano ngene padha ngadeg nun inggih sampun mboten kirang prayogi nun inggih sampun mboten kirang prayogi pono kawan padha raja sapratamu Petruk lan Bagong pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk prayogano pono kawan nun inggih mboten kirang prayogi nun inggih mboten kirang prayogi pono kawan sakarone padha raja sapratamu wilujeng bekti kula katur Ndara iya pangestuku tampanana nun inggih Bagong padha raja pangestunipun Ndara Rakanu nekula bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat terus kok kaya kurang siji ya mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe wong awake dhewe iki ming batur awake dhewe iki ming pono kawan ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning sumpah Prabu Darma Kusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta siap 86 ngawur ngurung-ngurung kok wis 87 dengkulmu kelahiranku kelahiranmu pono kawan wonten dawuh sinuwun ana wigati apa pono kawan mara gage matur marang panjenengan ingsun keparemu jatuh nesa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten iya Petruk ora dadi di ngopo nun inggih kemarang nadi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun iya Petruk ndak keparengake ang ang punapa ta mirah hengson priyaten waspagung nicil om tuda tanpa karyo rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnyo bung
sewu sewu kalapatan pun. Ngati tada wadon nasudun petruk gantung bolu kena ngopo kowe teko tumuli nangis ana ing ngarepanku petruk petruk gantung bolu ngopo suman ngesene kalendro kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah kowe nangis petruk nangis oh yang ngene kok madang nangis ya nangis lah nangis sebabnya apa maturo ono abdi suman ngerseni lalin dulu nedeng sini kok nangis karo bebi iya mboten kuat ngerosakin lampan sing sumadang untuk yang karang gak jembel betro ini ngopo ugi aja terus naik kamu ningan sini pun saya lepat nyuhun pangapunten kulon jadi atur puningo Petruk maturo. Ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan weluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt kolektor. Ora anggulan lucu ta, Kang? Aku ndak guyu. Bukan sadar nek kamu ningan. Bile dinten semangkene ya. Bapak niku gerah. Bapakmu loro. Nggih. Kok sira ora nanting nglawan wong atuamu nyuwun periksa. Larane loro apa? Lah ya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu, bapakmu ki lara apa? Yen pancen dhewe lara ditambake, sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis, goleke tamba, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara kok nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu. Ditetah karo bapakmu diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono kowe iki nanggung karo wong tuwa. Tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek loro, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak ini gue surah iso omong cangkeme perot murah kok murah kok murah bapak mau buatan sakit omong bapak ini kuming teturon teng ngamben buatan purun mandap nuwun sewu awak anyep kabeh mongkone didumuk dadane niku jantungnya isih enten nih saya dakduk-dakduk ini pun buatan pura ngomong meripati ming menteleng ngemu banyu saja nangis jadi nyawang bapak nih kuis kaya kunarpo udah sedih kalau matur sani pun sinuwun prabu puntol dewa mugian dados naing kawuningan langsung wae terus langsung piye soalnya pun kula kare Petruk nyuwun sumbangan ngagem resake bapak niku bapak kudu cek darah ya terus oh apa kowe iki ra melu meresake kok sing meresake aku wingi tak becake terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal sing terakhir bapak kudu cek son. Cek son menyaki cangkemmu. Niku sinuwun. Monggo sarang digunggung kali dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila
sawanipun Petro kali bakal wonten negari Ambarta sepisan ngaturaken soprosae. Apa, Gong? Soprosae. Proposal, proposal kali prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anak niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang? Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu to? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petro karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka jamus jimat kelima sada. Lha niku wis ora nangis kok bali nangis. Bawaku maca layang kok. Sakniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika lamun badhe nyuwun usada saking sinuwun Prabu nduk sinuwun Prabu Ngamarta sakadang kadean supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petro karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa gudhe. Gudhe. Gudhe iki panganan. Gudhe. Ngoten iku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak teges. Nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Nek bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Kok muni piye kowe? Muni piye? Kok meleset terus ta, Dra? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan kok aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Lah iso. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane semengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga. Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestekke lara iki engko terus sirna marga layu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya dadi kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe ndadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndaski. Lah kowe kandhani ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestekke ya saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak.
ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganung, apa isih iso bergerak? Kowe golek mangsi, jempole bapak dikaki mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe. Petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome terus dicap go jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ayo ning ya kowe iku bangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ta apa-apa. Ora meng Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa, saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus kok malaikat teko njabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli bakar ngoyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sikung aku tak matur sinuwun muntah dewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning ngarang kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning ngarang kadempel Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sata nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangkene. Sinom Prabu Ndarawati mboten legateng niki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sata, mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sata lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung tak ngapa to? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapo tro nyapo. Nyapo nyampuk kampleng modar ora. Kok iso diastos sinuwun Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ke taman pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sata arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati werku Dara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya matuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sata terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara iya terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro Jaja muntap lere kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Hidup nyomangolon coko wadanani rombranang Hong Hong Ngapa itu lho? Menengok saling perkoroi Aku tadi kaya ngono kelakuannya Ngendel kile gagah Ngendel kile rusa ngendel kile sentosa. Lah kok mentolo karo dulure dhewe. Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndara Sedewa? Betok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan nah ngono. Oh, keduren. Sok dikepras, kepras gundulmu atos. Petro ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggon apa? Luputku nggon endi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa.
Dasarmu apa sampai nuntut terus Setiwo? Mergo Setiwo ora manut karo aku. Apa kabeh kula wargaku kudu manut karo sampean? Apa sampean ki rumangsa bener dhewe? Ya. Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampean bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku wah gingsir. Bener sejati niku benere sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumrap wong liya. Ndara Sedewa niku adimu. Tur niku beda ibu karo sampean. Wajibe nek beda ibu karo sampean, sampean niku ngayomi karo adimu ku alon. Tresnan ora ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat. Ngoten to, Pak? Wah, ora wae-wae. Iki kula mesuran iki. Kelengkapaning. Kok kata-katamu kok meneng wae iki? Kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo Bapak. Pandhawa 5 dibutuhke karo Bapak supaya rawuh teng arah kadempel. Sampeyan undung Drasdewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat, nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sang teng arah kadempel. Bapak Seda. Tegese sing dadi jalaran sedane Bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Loh. Mbok diperesake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kencang iki puning lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng arah kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus 5 soto. Ndara Sedewa ora ana, pustaka jamus 5 soto ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Truk. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka jamus 5 soto karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karena kabeh piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tialot. Apa? Tialot. Toilet, toilet. Tialot, tialot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate aja gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Truk, tanganmu ngene, Truk. Iya, iya. Tanggo mik. Oh, iya. Ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni ya. Mula kang sawu aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kakajempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki, Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku apa? Hash, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Darawati kan aman apa goblok apa ora? Lho, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi ya Prabu Darawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pitik. Iki kepiye? Eh, sudah kepiye kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira to? Pira dhewe wektu pirang tak dipelajari? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing jodhok sisih kilen munculing candhe ayu wonten ing antare iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajempel
terus terang, terang terus. Philip. Kula pokoke wangsul teng karo kadhepel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertonyo. Cakepane ngene iki, Tru. Lurus kono belok kiri mego wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki bener e dhewe, Pak. Mengso miris manaipun ingin rayi ngamarto Krono Petruk kalian Bagong anggenipun matur dateng Kyai Semar pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiatan menawi ngantos Kakang Semar wuninga lampan ingkang tumanduk wonten negari ngamarto tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa mongko kula apal dateng watak ipun Petruk kalian Bagong ajrih kula menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah. Aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adhimu terus tak tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Hm? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuha ning Karang Adempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat 5 soto. Yen perkara pustaka jamus 5 soto kuwi iso dijagake, mergo Yai Kresna wis paring dawuh. Yen to wis padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Nek ora sah digoleki iki mengko ora kelakon sewang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, lah dalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, brojo dibiyoke nang aku. Kaluputane kabeh keluputan Pandhawa kabeh keluputan barep ya keluputan aku ya salah Janaka ya kleru Nekula ya kleru yang ngono bener dhewe Sedewa wah mbuh ra caturan
Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae, sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Klima Sada Petruk karo Bagong diuyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput to aku. Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon Sumene sawetara ning Praja Ngawarta sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Klima Sada yen wis jangkep yen wis komplit tumuli mengku sowan ning Karang Kadempel kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lamak ngatasé Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lha njur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klima Sada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumun sak mangke kelilan ana ingkang raka madhal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datuloyo Koko Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adau. Budhanu kang padha sembah ingsun kundur ngedaton kawula nuwun marmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sanajan kundur ngedaton jelas saking gambar kene nampi gambaran gading. Kadiraken sangganing Puromban Cedhi manggung ketangguh manggung Joko Paloro ingin sampun ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Suka lilaning penggalih paring pangapunten mbok bilih wonten sisip sembir pangucap utawi solah bawa ingkang kirang trep ing manah lan pandulu anggen kula ngaturaken pambyawara saking purwa ingga purna kula nyuwun diagunging samudra pangsami ingkang tanpa pepindhan awit saking jubluk sarta winatesing panjangka kula nuwun nuwun kula nuwun. Lan salajengipun menika wonten satunggalipun putra-putri Mbak Nina Kiyo. Menika satunggalipun putri disabilitas ingkang sampun ngefan sanget kalian Ki Suseno Nugroho lan ing kalodhangan menika arsa maringi utawi ngaturaken cindramata saking hasil karyanipun Mbak Nina Kiyo. Ki Seno Nugroho semoga kula aturi.
Lan ing petiteng adicara punika minangka pratandha kawiwitan pagelaran ringgit para sedulur natas dening dalang kondang kaloka ing jagating medsos Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Lan ing dalu menika badhe mbabar cariyos Wahyu katentreman. Sumangga Bapak Rektor maringi katuran maringi gunungan saking dumateng Ki Seno Nugroho. Inggih para tamu sedaya ingkang rawuh dalu punika, sumangga amirsani pagelaran ringgit para punika kanthi kamardikaning manah. Sugeng amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
marikoten prayetno semuriris eko balik Titiyoni kondoyoni ing Sonyo Purnomo Sasi Om Lik Sesanti Nirgemarane Ngrat Pramudita sinapi kaningan Ula Narbuka wiwaraning kandha kinubit langening budaya luhur mreta dya tepa paluti marsudi teteping darmaing reh kautaman Purwakaning kondhane narik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen narasaya karaos mulat sarira hang rasa wani uruhing diri rasa rumangsung rumangsani Lir jalmo ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lebeje wis gemlar jroning pagliran ya Gusti Jatina mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembia Dadyo padanging kutu-kutu walang atogo Buruan ponom yang berontoyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan senari sangge pangrawi Ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup Mungguing hangrani bukirabang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilanto bumi soyo dangu sumunu sangge pangarko Katon sama balak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah nari sanggi bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung inggang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir yang meraban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawlo dasi tinerar sanggup oyo bugo garap tegal sawai Hang lur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hang gring raja kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi pangarko saya dangu saya inggil katon sunare jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging padukuhan ing karang kadempel ya ing klampe sireng Penopo miras dan karang kadempel tuhing meriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh owah-owahan pola kesimpar pola kependem pola gumantung dadi reja raharjaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Pramila miras dan klampe sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng Nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh. Gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenging wisma katingalku malebet sang Dewarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten to wau?
ingkang dedhepok madaning Karang Kadempel menika to warnane pamonging para Pandhawa panakawaning Madukara ing ngawasta Kyalurah Semar Badranaya ya sang Bujogati ya sang Nayantaka ya sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Buga Sampir ya sang Ismaya Bersajono teng lenggah madaning Padhepokan Sinepo sanggaring para kawula sabatuan Karang Kadempel dadasakal kula mangke katingal kejo tinggalih Kyalurah Semar Badranaya dupi mulatrawipun sangya para putra Pandhawa kapandhegan Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja miwah Raden Abimanyu wis sawetara lenggah madaning Padhepokan Karang Kadempel dados sigra mrewani pangandikan Kyalurah Semar Badranaya kemangun wijining pangandika Kyalurah Semar ing dereng kababaring lisan Bye.
Sretenon neng base wakan bosono maneka warna peteng udyana miyang panjerah sarwa rukma manik noro noro wata Banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando saparan mangambar omas om legegeku geksak dulito mel mel
nyono babar pisan nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den. Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo dosopo yang bakal tak sandang yang aku nganti wani nompo sembahing kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendarane kakek ni Semar mulo sembahing kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo mungko sok baline wae aku ngatur ke sungkem ku katur ngersani kakek ni Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik. Jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeming putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng Den. Yo. Siwa Semar. Tansah pinaringan ing kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklim ku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih. Nggih kula tampi, Ndara. Gus, Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala. Siwa Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah. Sami-sami Ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi paduka ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten. Ya ring tak tampa. Tiba sepadha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatutkaca bekti kula Den. Yo Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula ya Nala Gareng tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Ya pitruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Ya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong genti kowe Gong. Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa. Ya Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Iya ya panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu.
kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heh, ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lakon jebul. Heh, sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasaning atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca, Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca, Kakang Anturja, Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaran ing kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wano ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena? Aku tak ngangonake jonggo nilingke Karna mastuti sabda tama pengendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak turi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ing tetela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar mono kage paringa dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar, Badranaya ing Karang Kadempel, Siwana Yantaka. Hanjrah ingkang puswitorum. Kasiring samirana mri om sekar kato Kandanya maweh raras renaning driya sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nangrawuhaken boyongi dhateng pepundhen-pepundhen. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak
wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Waring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing ngatasé namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong karititae niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal luncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwi kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh. Niku kula sing semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak.